sabre, hit the focus sabre. They need to you stop when you hit the molly bopper. Boom. Halo Mas Andi, aku lo meteng Mas, yo apa sampean? Oh no. Yo bisa sampean ta lambe sapa? Lah wingi ku mari sampean kon ngemot tebu lah ora sampean jak nang mburine bak wingi kok lapo. Kok orang aku sih lagi tuh bencong kira so meteng ta he? Kiranmu mesti elek. Nang rene yo. Wis. Ruwok ati ini.